Kanjeng Nabi nalikane ditakoni para sahabat, kanjeng Nabi sampean tugas sing paling penting medhun ning alam donya iki lan apa kanjeng Nabi? Jawabe innama buitu liutammi makarimal akhlak. Aku diutus diutus Gusti Allah ning alam donya iki tugas sing paling penting dandani tata kramane manungsa. Swarga niku jarine kanjeng Nabi gak gelem dipanggoni kejaba wong sing tata kramane apik. La yadkhulul jannah illa hasanul akhlaq.